tegek sadulita mel mersasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu kawontenanipun Karang Kadempel dene amung sak sudung kula kemawon lah kok kerawuhan para priyagung ingkang sampun kepareng nglonggaraken salira ngentrengaken salira rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun ngamarta kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya. Kakang Semar Badranaya. Wis ndak tampa tiba padha-padha Kakang Semar. Aja gawe gelaning atimu dene praptaning Puntadewa sakadang ora cecala luwih dhisik marang Kakang Badranaya. Mboten dados menapa